yang guyu lagumu dulu apa rekongis? Lagune penak lho, Dok. Ya udut dulu, udut dulu. Udut dulu, udut dulu. Udut dulu, ojo dulu. Piye mau kenawane yo anyep. Anyep lah yo mangkane anyep awake dhewe kudune Udut apa yo udut. sama Kowe belas. ya yo kena iki dina awak dhewe lepas. Nek syukur alhamdulillah ditimbali karo warga Seren kene. Iki ramene ngene iki ane apa? Kenapa ketoprak langar Wandowo ngono kok? Aji. Malah Masa ning tepanti ketoprak langan Wandowo saking pundi? dusun Kaliombo. Kecamatan Sulat Kabupaten Rembang. sing pimpinane sing ayu dhewe iku sapa jenenge aku lupa. Mbak Elvi Nurisnawati. Sing brengose gede. Bapak Ano Subagio ngono masalah. Halo. Peno arep lho, peno arep lho. Lah piye aku iki seneng lho. Senenge yo melu dongakno warga kene. Ah, dongane kowe iki ya kowe. Dongakno aku. Yo tak dongakno muga-muga warga Seren kene rezekine melimpah ruah, panjang yuswane. Yo kata rezekine lho ya. Ayo kita kue kok guyu-guyu. Alan dongane iku kesuwen. Besok kesuwen. Dongane muga-muga selamat kabeh. Lah kudune sedhi kue ndara selamat. Lah ya kowe dongane ala muga-muga ngene ala Umume iku ngono ya. Umume ngono. Ngono